Ada orang yang mentalnya munafik, nyuwun Nabi disukati kurma setunggal, ini kurma satu biji. Karena Nabi memang orang tidak kaya, bojone orang sering ramangan. Bareng dikei kurma sak biji ngeten, gede germeng. Nabiun atau tamrotan. Jare Nabi kondangi ngono ngekeki kurma sak hitam. Akhirnya Abi Allah kutiba munafikon. Wong iki ditetir munafik nganti mati karena melecehkan pemberiannya sinten Kanjeng. Itu sing dadi asbab nuzul walau annahum radu ma atahum wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayutina wa min fadlihi wa rasuluhu inna ila wahi raghibun. Kono wong sing fa'in auto min haradu wa illam yu'tau minha idahum yaskhatu. Jadi dulu ya ada orang-orang yang punya perilaku nak diservis Nabi tenanan dia seneng, nak rapati diservis ora seneng. Mulane anak ana kiai dadi madzhab ramah mbek wong. Iku bohong, gak iso. Menungso mbok servis kaya apa tetep ra kuat. Karena nanti Anda akan mengalami fa'in uqtu min haradu wa illam yu'tau minha idahum yaskhatu. Nak servise oke kowe disenengi, nak rapati oke digeti. Makanya saya memilih niatnya dan nak seneng aku tenan kok ngaji bar ya mulai. Tegir kenal ora ya wis. Ben kowe seneng latihan, seneng wong alim, seneng ilmu. Sekali Anda seneng servisnya, nanti kamu akan ngalami fa'in uqtu min haradu wa illam yu'tau minha idahum. Aku wong alim ora sabuk warai. Mulane ndonga niku nak wong-wong alim niku niate ubudiyah. Niki nak dudono nggih, perasaan kula nak ndonga, sampean niru oleh, tapi nak ora kuat aja terus. Jadi misalnya kula ndonga ngeten, Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah. Gusti kula nyuwun sehat. Di hati saya itu yang ada namun pikiran Gusti sing saged maringi sehat namung jenengan. Kula namung lemah. Sehingga sifat mensifati Allah ala kulli syai'in qadir lebih kuat ketimbang prinsip doa itu sendiri. Berarti sebadani bo, ora pokoke nak ndonga itu mesti mensifati Allah ala kulli syai'in qadir. Bahkan kula nganti sakniki cek izin, misalnya nglibatno Allah urusan setan. Misalnya Gusti kula nu slamet saking godaan setan. Allah tak musono setan. Setan ora penting kalahan ya makhluk. Ora penting ora musono Allah. Jadi kula jarang kula maksudnya juga bantuan orang lawan setan itu ora penting. Padha ora pentingnya wong nglibatno setan. Jadi perasaannya orang-orang alim yang sudah usul itu memang kalau berdoa itu ya sifat itu sendiri. Jadi misalnya Rabbana atina fid dunya hasanah ya Allah dunya wae jenengan. Kula namung saged dijaluk. Kula sukani sing sae. Tapi kata sukani yang saya itu tidak penting. Yang penting kata Rabbana, jenengan pangeran kula, jenengan sing gadah dunya. Nggih, kula sukani sing sae. Tapi itu kata sukani itu tidak penting. Nah, jadi disebut doa itu sudah mukul ibadah, sudah intisarine ibadah. Karena ada pengakuan kudratullah dan pengakuan bahwa kita lemah. Lah saiki wong ndonga do goblok kabeh. Sing penting istijabah. Nah, ya iku berarti kita lek. Nak pangeran apian ya ibadani, nak ora rapati apian. Lah iku sing mari gendeng ya. Bar stres iku. Itu musibah, nak ndonga dengan perasaan itu napa musibah. Ndonga ini biasa mawon. Karena tadi jika kita sedang dosa itu ingin diampuni karena kita dianggap goblok mbek pangeran. Mbok yo fair kita iso wae pas ndonga yo dianggap goblok. Kok omongane wong goblok gak perlu dipertimbang. Atuhlikuna bima fa'al subhanahu napa. Jadi kapan-kapan istisqa ndonga koyo bareng Gusti, kelakuane ora penting kabeh. Mereka maksiat kabeh ora madharati jenengan mau kok jenengan hukum. Taruh dene ngeke udan barang sepele udan mboten penting ngeke jenengan, barang penting mau sampean kang. Kak ora ampun, langsung udan. Tapi baru begini saking mahabbah ning pangeran, iki saking napa? Mahabbah napa? Sang pangeran. Jadi kalau suwon faham yang benar itu jangan dimelencengkan. Ada suatu nabi dianggap lomo, jebule ana wong njaluk nglama. Pangeran dianggap ra buta ibadah, terus ana wong ninggalno napa? Salat. Jadi saiki ku tambah sadar nek wa kanal insan napa goluman. Lan ana wong lomo digo kalah-kalahan, Gus lomo. Padahal mesti nek ana wong lomo kowe segan, tapi umume wong nek wong lomo terus digo kalah. Lan kula nusani kita yakin nek ilmu sing kula yakini saking para ulama tambah bener. Kok menungso nyen goblok tenan. Wis goblok-gobloke wong menungso. Contohnya ngeten niki yang nyata. Sampean harus percaya sama saya. Ini yang mesti nyata. Misalnya
Zaid itu punya saudara 5. Ini rumah ini kita tamsil sing matematis. Zaid itu di dulur pinten 5. Yang 4 ini di Jakarta, di Malang, di Surabaya. Pokoknya yang 4 ini tidak kumpul ibunya. Kemudian yang Zaid itu kumpul ibunya. Dan dia kumpul ibunya niatnya hanya birrul walidah, ingin birrul walidah. Sing ngrumat ibuke ya Zaid, nak lara sing ngobatno ya Zaid, nak butuh apa sing ngurusi ya Zaid. Terus Zaid itu tahu diceluk gak moro. Wae dijadiki dhuwit gak ngekeki. Eksiden ya, kadang-kadang kan mesti ngalami gak taat. Paham ya? Ngalami mboten apa? Taat. Tentu tonggo-tonggo nyalano Zaid, jan ibu-ibuke gak dikeki, diceluk kok gak moro. Padahal Zaid ini tidak pergi ke Jakarta karena ngapi ibuke. Dan sudah beribu-ribu kali dia apian mbek ibuke. Cuma karena dia kumpul, maka yang salah dia. Karena dia dekat, yang salah dia. Sehingga ibuke ngamung, tak celuk ora moro Zaid piye to tak jaluki dhuwit kok ora dikeki, tak celuk kok gak moro. Nah, yang Jakarta karena jauh gak tahu salah. Lah yang kamu lupakan juga gak tahu apik kan? Yang dilupakan tetangga-tetangga, yang 4 ini gak tahu disalahno ibuke, tapi sebenarnya kan ya ora tahu apik kan? Mergo ora tahu parek, sehingga ora tahu diceluk. Ya ora tahu dijaluki dhuwit. Nah, mestinya kalau tonggo-tonggo iku fair, nyalano sing papat. Mari zetok singit mayu, kadang kesel. Sajane sing papat itu kadang mulai gentenan. Sing diutek ngono iku mok 0,%. Nah, kiai nasibe yang ngono iku, kiai sing ngurusi agama tentu sing kadang utang dhuwit masjid ke kiai. Sing kadang salah cara beragama ya kiai, tapi wong nyalano kiai. Padahal itu yang paling dekat dengan agama, tentu yang paling salah ya kiai. Jajal misalnya sing imami masjid gentenan sing kiai gentenan, terus ora ono sing salah. Mergo urung bosen, urung do napa? Bosen. Kulo nu pengalaman iki kisah nyata, kulo di kanca kiai, Capa Suruhan cek bocah saumuran kulo. Pertama dekne kiai iku nek ana wong dikabari wong mati iku ya seneng. Ketok seneng. Mergo ape ziarah, ape takziah iku ibadah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aku tak rono. Bertahun-tahun ya apik, tahun pertama, kedua iki apik. Ya innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aku tak rono cek sopan. Bareng kiai 5 tahun, tahu esuk-esuk sarapan. Diundang yai wonten tiyang mati, ojo mati kok sarapan. Lah iya, wae sarapan kok ana wong apa mati. Engko ora kena. Pasti mati deh kon kongko. Karena yo jenuh to, kiai puluhan tahun mau amen ngurusi wong apa mati. Sesuai dekne ngomong, pertama aku sabar terus kadang wae kelon ana wong mati, wae ngurmat anak ana wong mati. Suwe-suwe yo kaku ati Gusti yo, mati kok wae apa sarapan. Tanggane ku krung kiai kok ngono. Iku contoh kecil. Kowe ora ora bosene dadi apa? Kiai. Lho nggih to. Itu kali kowe yang dagangan anak lagi ra laris seneng ana wong tuku. Bareng wis sugih, wae ngantuk tak ape tuku. Awan-awan kok tuku. Ya kira-kira ngono iku menungso, paham ya. Mulane kiai do boten nyai perkarane. Nguangkel nek cerita kulo. Lah karo dene kowe lha apa ngomong ngono. Wong lagi sarapan Gus, kuwi bengi ana wong mati. Esuk-esuk ana apa? Mati. Lho kula sakniki ora rasane dadi kiai ora rasane tenan. Kula wingi ngatar nyolati jenazah. Bar magrib ya yo bar isak telepon. Gus niku omongan mati. Malaikat kadang kon genten anak kena. Oh bareng-bareng. Akhirnya tak akali. Salatnya bareng aja diropel. Nah itu makanya ini sirinya kenapa Nabi kadang disalahkan pangeran. Mergo par. Jadi beda ketika Nabi disalahno pangeran ku gawan par. Kaya tragedi napa abasa wa tawalla anjahul. Nabi puluhan tahun ramah ambek wong melarat. Senajan wong melarat itu gak dietika. Tapi suwe-suwe kadang ya gelo. Nabi pas mulang suku-suku Quraisy sing Abdullah bin Umi Maktum nyelonong mentak kok. Jadi Nabi ya gremeng kan Nabi. Lu gremeng pisan itu disalahno pangeran. Abasa napa? Wa tawalla. Lah iku salah gawan par. Jadi salah ono loro, ono salah memang kecelakaan salah. Ono salah gawan. Lah salah gawan par ku ora iso disalah. Iki hakikate ora iso napa disalah. Kados wong Zaid tentu tidak salah karena saking suwene ngurmati ibuke, tentu sing diceluk ora moro nggih Zaid. Sing ora ngekeki dhuwit sing dianggap salah nggih napa? Zaid. Padahal sing luwih salah papat sing gak pernah terlibat.
Nah, mestinya cara beragama gitu. Ketika agama ini macet, sebenarnya yang salah itu tidak kiai, sing suwirang kiai sing salah. Mergo ngatur agama. Paling tidak harus dukung karena sebetulnya kewajiban agama ini kepada siapa saja. Tapi wong luwih seneng nyalano kiai. Kiai kok kelakuane ngono-ngono. Mulane kula dikonco. Niki ya kisah nyata. Saniki kiai teng Pekalongan. Niku mboten nate ngimami Jumatan, mboten nate ngimami. Sebagane mulang kados kula. Kula mboten nate ngimami nganti tani. Tapi aja tiru. Wah, aja tiru. Haram ben niru aku. Karena sing biasa ngimami aja niru aku. Tahu ditakoki tiyang. Yai, jenengan sepundi to? Kiai kok boten purun ngeten. Jawabe dekne enak. Lumayan aku wis ngilangno fardu golek ilmu, ngaku wong alim. Paling enggak khitabe Nabi thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin aku wis nglakoni, ngaku alim. Lah kowe malah ya ora kiai ora tau golek ilmu, malah salam loro. Kok penak aku diguguro khitab golek ilmu saiki mbok tutut khitab kiai, ngaku di poin sitok aja. Kowe poinnya malah kosong aja. Semenjak itu tangga-tanggane saiki mikir. Jebule sing salah kula, ya karuan kowe sing salah. Saiki sak kampung ngaji kabeh, perkara diintimidasi. Perkara dene mangkel, kangilan kiai men disalahno wae. Sesuk ngaku, aku tak nggo mazhab Gus bae, nekat deh. Lho kula ge sukses. Kula teng putih-putih ku mulang, perkara tak teror wong. Lho aku wis nglakoni thalabul ilmi kok malah kowe salahno. Lah kowe malah urung popo. Artinya orang yang sudah thalabul ilmi untuk sak poin toh. Masyarakat berhubung ada ilmu nuntut ae sing wis duwe ilmu. Lagi alhamdulillah aku saiki do ngaji kula. Wah akeh ngaji. Kok tak weden-wedeni ini. Besok wis mlebu neraka sing golek ilmu, aku wis golek ilmu. Dadi ora mlebu neraka jarene. Kemudian awak ngaji lah ya ngono bener ae ngaji iki. Lah itu masyarakat zaluman jauh lah. Jadi masyarakat tuh keliru nih. Sing wis kangelan mesti sing disalah. Jadi misalnya dokter yang tidak malpraktek, ini tentu yang tidak malpraktek. Dokter sudah nangani pasien serius. Engko nak pasiennya mati sawangane salah dokter. Padahal sing mau delok tok ora salah. Mesti paling salah sing mau delok tok. Ya dokter kan lumayan ngalor kidul usaha. Nak fair-fairan kan nyalano, lho mati tenan kowe mau delok tok. Tapi ora wong mesti nyalano sing wis nantangi. Lha iku menungso dasar doluman apa? Jaulan. Lan dokter-dokter warai, mestine sing salah iku padhe palike sing mau delok tok. Kenapa kok mati? Mari mau kowe delok tok. Tapi ora wong mesti nyalahno napa? Ah jajal kok masjid sepi ra ono sing Jumatan. Jadi salahno wong kiai ta masyarakat. Kiai. Padahal kiai ini puluhan tahun ngrumat masjid dikentongi dhewe, diadani dhewe. Tetep wae kok berakhir mati wis disalahno apa? Sakit. Saya gue eling-eling disebut ning kaidah ahli sunnah wal jamaah apa? Mimba bi hasanatil abror sayyiatul muqarrabin. Jadi diarani sayyi'ah gawan par. Eling-eling diarani sayyi'ah gawan. Kalau kowe misalnya pacaran dia pacar, sing paling salah ya kowe. Mas, kepingin KFC kok betul jajakno nek angkringan ya disalahno kan. Salam ke sing jajakno. Lah wong liya ora ngarep disalahno to wong liya. Mestine wong liya luwih salah bapake dhewe ora bayar, ya wong liya kan bayari. Paham ya? Jadi ilmu sing dilupakan manusia termasuk ini. Kalau di konco mana sing nyontokno paling rasional. Kalau warai ilmu ini terus dia dicontoh, ya Gus bener jenengan. Manusia yang goblok tenang. Misalnya nyata, Mustafa itu turu, esok jam itu turu, Ruken ya turu jam itu esok turu. Terus wong darah, wong marah esok turu, ngono golek-golek rezeki. Wes. Orang terus sepakat nyalai Rugen, kere kriting esok. Nah, Kiai Fuad itu anak wong sugih. Tokone 5 buka ning Bantul ning Sleman buka. Kiai Fuad yo turu jam 7. Wong terus nyalano Kiai Fuad. Mergo Kiai Fuad turu tapi tokone buka. Nah, berarti pertanyaane sing salah turune apa ora di tokone? Mboten fair mawon, ora di tokone kan. Lah iku urusan warisan, Gus gak salahku jare kan. Berarti aku turu disalahno, salahe bapakku mergo ora marisi toko. Umpama bapakku marisi toko, aku turu lah tetep darani ra salah mergo tokone buka. Lu salahe bapak kok disalahno aku lho. Lho ya itu nyata loh, artinya salah itu kan musalsal kan. Lho saiki intine salah krana turu apa ora di toko?
Ora di toko kan? Lho boten fair mawon. Ora di toko kan? Lah ra di toko saleh gak diwarisan kan ngono sing wae kan. Lah ra warisan saleh bapake kok melarat, saleh bae kan. Nah, teori iku sing dienggo Nabi Musa ngadili Nabi Adam. Nabi Musa itu ketika ning alam roh ketemu Nabi Adam ini hadis sahih mboten main-main iki hadis sahih. Pertama Nabi Musa ketemu Nabi Adam ning alam roh niku protese diuti Nabi Musa. Ya Adam, anta abul basyar. Amaralaka wa antas sudah malaikat. Jenengan ku ketoke wong kodang tenan, digawe Allah nganggo astane piyambak. Malaikat kon sujud ning jenengan. Lho wong kodange ngono kok sampeyan iso salah. Akhirnya anak turune ning donya. Munggo ora salah jenengan, kita lahir ning swarga gak repot ngene iki. Ora ana dosa, ora ana salah, ora ana nandur-nandur wong kita lahir wis ning apa? Swarga. Karena manusia kan hakikatnya berhabitat surgawi kan. Gara-gara jenengan akhirnya kita ning donya, akhirnya ana potensi ben neraka barang kan salah sinten? Nabi Adam. Lho nggih to Nabi Adam ra salah rugen nek lahir ning swarga. Mesti ora kritik, aku yakin. Ya ora kere, mesti ora kere. Mustafa ya ora elek ngene iki, mesti gatek dene. Lho enggak nganti ana ngelek ireng kriting gara-gara apa? Lahir ning pundi? Donya. Lah lahir ning donya gara-gara saleh sapa? Nabi Adam. Itu yang dipakai teori yang dipakai Nabi sinten? Dari Nabi Adam. Anta kalimu wa, kowe ku kalimu wa, kowe ya wong pinter. Ning Taurat ana gak keterangan. Nak aku bakal digawe Allah lan nak bar digawe aku salah. Aku ditulis salah sedurunge digawe apa sakwise digawe? Ya sedurunge digawe. Pirang tahun? 2000 tahun sederenge jenengan didamel ditulis sampeyan ape salah. Ya sehingga skenario salah aku tak gawe. Nabi Musa meneng ae mulai. Intinya ngono iku sesuai skenario napa Tuhan. Lah itu jadi paham napa kodok. Ya ngono ae kena tani Salmara itu skenario. Ya tadi. Lah ya Nabi Musa pakai teori yang meyakinkan secara akal. Itu saja masih ada ilmu di atasnya itu jenis ilmu kodok. Dalam Nabi Musa enggak salah kan gara-gara jenengan manusia harus berhabitat dunia kan. Andaikan Nabi Adam enggak salah rak. Suara. Tapi akhirnya ya semacam. Apa meneh kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wis ditakdir Allah afdhalul khalq. Dan nek ditakdir afdhalul khalq kudu urip ning donya dandani wong. Syarat urip ning donya Nabi Adam kudu salah. Kalau Nabi Adam ora salah berarti Allah ra di skenario gawe mursalin mergo wong bener kabeh. Lha iku ane manusa iku selalu bodoh. Jadi ruwet. Mane kiai sira iso omong terus kiai alim ora iso omong Allahu Akbar subhanallah. Kabeh namung Allah sing Maha Napa. Tapi sawise ngoten sampean kudu kuat syariate. Nah ora kowe dikhayal dhewe terus duwe kaifiah dhewe. Berhubung Allah ora butuh taatku, aku ora usah taat. Wong enggak menguntungkan Allah. Karena pertanyaan ini bisa dibatalkan begini. Kalau taat Anda nguntungno Allah terus kowe salat, iya, aku belum salat, nek Allah terus untung. Lah berarti kayak gioblok tenan duwe pangeran sing butuh bantuan niku gak mutu blas berarti pangeran kok butuh apa? Bantuan. Berarti kayak tekem elek tenan, goblok tenan. Paham ya? Sebenarnya teori itu bisa dimentahkan kan. Andaikan sholat itu menguntungkan Tuhan terus ke sholat, nggih, nah sholat menguntungkan Tuhan tak sholat. Berarti Anda punya Tuhan yang diuntungkan oleh Anda. Berarti Tuhan Anda butuh Anda. Berarti Tuhan hebat orang. Boten kan? Justru awara butuh taat kita bangga nak sholat. Perkarane punya Tuhan yang enggak butuh taat kita. Orang kok malah diwalik. Kalau gitu tidak perlu nopo. So. Baiklah, apapun itu niki terus tamsil yang dilakukan Nabi. Nah ono wong salah macam-macam. Kulo nu ada cerita nyata kita Hayatus Sahabat. Memang orang itu benten-benten. Ada orang yang mentalnya munafik, nyuwun Nabi disukani kurma setunggal, kurma satu biji. Karena Nabi memang orang tidak kaya, bojone orang sering ramangan. Bareng dikei kurma sak biji ngeten, gede germeng. Nabiun atau tamrotan. Jare Nabi kondangi ngono ngekeki kompos sak hitam. Akhirnya abe Allah kutiba munafikon. Wong iki ditakdir munafik nganti mati karena melecehkan pemberiannya sinten Kanjeng.
Itu sing dadi asbabun nuzul walau annahum radu ma atahum wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayu'tina wa min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Kono wong sing fa'in auto min haradu wa illam yu'tau minha idahum yaskhatun. Jadi dulu ya ada orang-orang yang punya perilaku nak diservis Nabi tenanan dia seneng, nak rapati diservis ora seneng. Mulane anak ana kiai dadi madzhab ramah mbek wong. Iku bohong, gak iso. Menungso mbok servis kaya apa tetep ra puas. Karena nanti Anda akan mengalami fa'in uqtu min haradu wa illam yu'tau minha idahum yaskhatun. Nak servise oke kowe disenengi, nak rapati oke digeti. Makanya saya memilih niatnya tenan seneng aku tenan kok ngaji bar ya mulai. Tebir kenal ora ya wis. Ben kowe seneng latihan, seneng wong alim, seneng ilmune. Sekali Anda seneng servisnya, nanti kamu akan ngalami fa'in uqtu min haradu wa illam yu'tau minha idahum. Aku wong alim ora sabuk warai. Kulo sering dilem. Seputi kejenan, aku wong alim ora sabuk warai. Dalilem sebab gua amin value krim dofa. Gua hafal mulai cilik aku. Kowe kurang perhitungan. Jadi tadi umat tuh kalau terlalu diservis nanti malah menjadikan kalau utu minha rodu kalau diberi ya puas, kalau servisnya kurang ya schodu. Akhirnya ta'alluqe gawe ilmu tapi ambek napa? Servis kan. Itu bahaya ke depan Islam itu. Misalnya roken sowan aku Gus melarat kok mulai alit suka di solusi. Solusine apa? Modal kayak nang toko. Ya repot to. Wong anakku ora kelar kayak nang toko malah ana bocah tuwek ketemu tuwek dalan. Mohon repot. Lah terus ada orang yang mukmin sejati. Sowan Nabi ya dikek kurma sitok. Niku diambungi. Hadhihi tamrah lamasat hayat Rasulillah iki kurma tau dicekel Nabi ora bakal tak pangan simpel. Ame diabungi perkarane kurma iki tau dicekel sinten? Kanjeng. Iku akhire uripe berkah, mlebu swarga gara-gara komentar iki kurma. Mulane dadi mitos ning Jawa ana wong dikeki dhuwit wali, kericik terus disimpen. Ora tau digo jajan meneh ra cukup. Lah koin mau 100 rupiah. Jajal dikei 1 juta tetep go nyate. Mergo cukup. Lah berhubung ngekek ini napa? Lah waline yo aneh, ngekek ini 1 koin, pancen yo awet. Mana aneh. Ya tapi mulai dulu itu ada orang yang sama-sama tamroh, yang satu diperlakukan pelecehan, satu dilakukan spesial, macam-macam. Nah, kalau piyambak nggih ngoten niku, hubungan kula mbek Allah nggih ngoten niku. Kula nu tiap ngombe nu tak yakini, ya Allah iki ngombe kok pangeran. Jadi ini luar biasa, mergo sing maringi pangeran. Lan wong gampang dadi wali pas mangan. Pas wiridan wae angel. Mun ajaran ngene kula jajal lho. Mboten iki mboten guyon. Saya punya hadis sahih dan itu saya praktekkan. Inna Allaha ta'ala la yardo 'anil 'abdi idza akalal aklata fayahmaduhu 'alaiha aw yashraba syarba fayahmaduhu 'alaiha. Allah paling ridho mek kawulane nalikane mangan sak puluhan terus dekne memuji Allah mergo iso mangan. To ngombe sak ombenan terus muji Allah. Dadi wong gampang wali ku mergo ndelok tingkat syukure nalikane mangan sak puluhan. Nah, sama tangkret kula, carane piye Gus? Gampang carane. Kowe nak pas normal, pas sampai turu, ta pas normal ngeten. Ini kejadian nyata yang dikisahkan oleh Imam Ghazali. Suatu saat Marwan bin Hakam itu seorang khalifah Bani Abbas. Sinten Marwan bin sinten Hakam. Itu khalifah Bani Abbas. Ketemu salah seorang ulama. Ulama ini penasihatnya dia. Saya ini seorang raja, tapi dunia wae kok kurang. Piye carane syukur? Terus si ulama tadi bawa air 1 gelas, diminum. Diminum terus si rajanya ditanya. Andaikan engkau ditakdir tidak punya 1 gelas air, apakah kamu beli dengan semua kerajaan kamu? Ditakdir jenengan sak dunya iku gak duwe banyu. Manane banyu sak gelas iki tok. Apa mbok tuku mbek semua kerajaan jenengan? Naam. Andai kan nggak ada air sama sekali, hanya ada air 1 gelas, pasti saya beli dengan kerajaan saya. Uffin bimulkin la tusawi hadhi syarbah. Kerajaan ngono dibila-bila ini, jebule nilainya ra ono sak gelas. Artinya kerajaan sing mbok bila-bila niku umpama kowe ngombe ku syaraté mbok tuku mbek miliatan tetep kamu beli kan. Berarti miliatan nilainya padha karo 1 napa gelas. Sing kedua piye? Diterang.
jenengan jemben nak mati. Misalnya Pak SBY lah gampang. Sekarang misalnya Pak SBY presiden sama Ruhin. Engkau boleh hitung rapodo. Jumlah yang diminum Pak SBY, Pak Menteri, Pak siapa sampai akhir hayatnya. Dengan sing diminum Ruhin sampai akhir hayatnya. Engkau keloni rak unda-undi. Kira-kira podo gak? Jumlah yang benar-benar diminum sama kan? Yang dimakan apa nak wong sugih presiden terus dinorong pintal, nak wong melarat rong piring kan ya ndak juga. Apa nak wong sugih presiden terus ngombene sedina 5 tong, nak Ruhin mau orang apa? Artinya polanya kan sama. Artinya ternyata yang dikonsumsi Pak SBY, Pak Menteri, Pak yang sugih-sugih di Jakarta sama dengan yang dikonsumsi Pak Ruhin. Bodoh kan? Lho kowe ora tau tasawuf melane ra roh. Aku yakin kowe kedonyan, lan ajak mikir suwi. Perkarane biasa kedonyan. Dadi logikane biasa terbangun logika apa? Kedonyan. Sama kan? Mboten sepakat sama enggak? Sama kan? Mungkin malah kerusin. Karena wong lalu cenderung nak mangan nganti waragan ya. Nanti glegen. Nah, sekarang kalau seneng, tapi presiden kan enak Gus seneng. Makanya mobilnya khusus, uangnya banyak. Akhirnya seneng. Lan saiki seneng ditaker ya padha. Wong melarat di dhuwit 10.000. Utawa sekedar gak ditakir. Suwenenge sak pol. Sekedar gak ditakir suweneng. Artinya kalau misalnya senenge Pak SBY atau menteri ditimbang mbek senenge Ruhin kok ya padha. Jadi mereka seneng nak ketemu kanca koalisi. Lho Ruhin ketemu sofa suweneng. Padahal ya padha ora jelas gunane apa. Oh, nak ketemu ya goleki yo. Wah, ning ndi? Opo? Kene jagongan suweneng ketemu. Ya sama seperti mereka ketemu mitra koalisi gitu kok. Artinya kok nak ditimbang senenge Ruhin mbek Pak Prabowo, Pak Jokowi nggih. Padha. Lah terus lalu bedanya apa? Kita hidup ini bedanya. Sama kan? Polanya sama. Tapi kalau suwi rata tasawuf jadi tidak mikir lambat, paham? Jadi karena kesuwen kolam kedonyan napa? Lagi tak niku tak tobat no paham. Jadi kowe nak kepengen ngitung nikmate Allah tenanan. Nikmat itu kan yang kamu rasakan. Sing kamu rasakan sing nyata sudah kamu makan, nyata sudah kamu ini. Ternyata nanti apa? Sama. Karena misalnya kita kok, tapi nak presiden apa-apa kan kesampaian Gus, nak kula kan tambah kesampaian. Sekarang begini. Tentu presiden tidak punya selera, ingin punya duit 1 miliar. Kue di selera 1 miliar ra kesampaian, nak presiden gampang. Ke goblok nak mikir ngono. Tentu presiden itu duwe selera, misalnya anaknya ya presiden, ya ora mesti kesampaian. Kepingine ya ora coplok, ya ora kesampaian. Kepingine misalnya Indonesia nguasai Asia Tenggara ya ora kesampaian. Nguasai Asia Tenggara, nguasai benua Afrika ora kesampaian. Artinya kalau bicara ada kesampaian, mereka juga punya tingkat kegagalan yang luar biasa. Orang mikir ngene kadang mau melarat rata saungan tak didik. Nek mikir kok, tenan presiden menjadi 1 juta kan langsung kasih Gus, nek aku ora kasih. Presiden gak mungkin kepengin duwe dhuwit 1 juta. Goblok ora barbar paham. Paham? Yo kepingine misalnya presiden anake sampean yo. Lah iku ora mesti sampean. Ora kadang contohnya wong melarat tuh, nek presiden pengen duwe 1 juta kan goblok melarat kok sak uteke paham gitu. Melarat tuh duit tok wae ora usah apa. Uteke. Wah, ngene nang melarat tak uteke wah. Boten iki tak latih ben melarate boten nganti merambah ke napa? Otak paham ya. Bon iki kula terusno sing akhire Nabi masalah umatnya beliau ngendikan aku ngelola umatku kaya wong duwe unta berot. Wong liya nulungi malah unta iku tambah berhubung sing duwe ngerti carane nundukno. Intine Nabi be umat-umat sing ngecewakno Allah, beliau yang punya seni, punya rifqah, punya rahmat sing dadekno sing rapati seneng lah dikelola dadi tambah napa seneng. Dadi Nabi intine ora duwe adat nak kecewa terus mutung. Nak kecewa terus napa? Mutung. Terus konsep kiai ra perlu dibantu wong liya. Nak dibantu tambah ruwet. Nak dibantu tambah napa? Iki sirine kena ana apa kados kula nggih kiai, tapi nek misale wonten tiyang kula nggih nate lho ditawani donatur. Gus saya ini punya uang sekian dari Arab Saudi. Jumlahnya hampir miliaran. Kalau Gus Pak mau membesarkan pondok ini tak sumbangkan.
Pikiranku, aku gawe pondok ben wong seneng pangeran. Nak nganti fasilitas akeh terus wong seneng fasilitas, kanggo aku iku musibah. Kowe ora usah melok-melok, aku kiai luwih roh timbang kowe. Romku duwe, ya sing terusno rom duwe. Bukannya saya anti pembangunan, enggak. Saya punya teori yang saya yakini. Ciri utama ulama itu da'a ilallah, ngajak ning pangeran. Meskipun saya tidak menentang yang cara pandang fasilitas baik akan menghasilkan produk yang baik, itu urusannya dia yang berpaham demikian. Saya tidak termasuk orang yang berpaham itu. Kiai lebih tahu. Paham ya? Mulane sampean keling-eling. Kula nate ya. Tapi sampean jangan niru saya. Kalau ada yang nyumbang terima saja, kalau uangnya banyak terima. Oke. Nah ini cerita yang pernah saya alami. Lho kula nu nate lho tersiksa sampai hadis mambana masjidan kana wa lahu baitan fil jannah. Sing bangun masjid, bangun ora itikaf lho, sing bangun ning masjid. Niku dibangun omah ning swarga. Aku sakake gerak-gerakan itikaf terus ora tau bangun. Engko nang ijek menang sing bangun tapi ora tau napa itikaf. Wah, iki hadis kok kaya rada materialistik tapi arep mikir piye gitu. Saya ini kan penggemar Rasulullah sejati. Tak salat istikharah maksudnya Nabi ku piye? Ternyata saya dapat jawaban lucu, dibacakan ayat. Pokoknya seakan-akan dibacakan ayat awamangka nama hitam fa ahyaina wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi finnas. Begini jawabannya. Sekarang misalnya Rukin sugih belum gede, terus dia masjid mewah. Tentu keinginannya Rukin kalau masjid ini dipakai Jumatan, dipakai jamaah, dia dapat pahala banyak. Oke, kita sepakat. Gara-gara ada masjid, fasilitas sesuci, orang sholat nyaman dan sebagainya. Kita sepakat kan? Oke, sepakat. Sebab itu Rukin layak karena wau lahu baitan fil jannah. Tapi pertanyaan berikutnya, umpama ora ana ulama sing marai carane sholat bener. Berarti malah jadi aliran sesat kan? Karena semua yang sholat di situ dengan cara yang salah. Sesucinya dengan cara yang salah. Walhasil ning IP iku wis ahake iku sing rido tukang dandani carane kelakuane wong ora usah kepengin gawe masjid. Lho nggih makanya saya di mana-mana itu marah. Saya ngaji di Bojonegoro kemana-mana marah. Wong saiki wis goblok masal. Ketika orang bisa haji, pasti yang dipuji-puji itu yang uang. Gara-gara dikei duit uang 1 juta aku iso haji. Oke, kita sepakat. Gara-gara ada uang 1 juta kita bisa haji. Kita sepakat. Tapi apa artinya 1 juta aku iso haji di Mekah? Terus cara tawaf salah, cara wukuf salah, carane sa'i salah. Situ gak sah haji. Gak situ. Artinya uang ini hanya mengantar Anda ning pesawat, ning hotel. Tapi kaifiatul ibadah tetap bergantung ilmune. Mulane kula nggih matur nuwun. Sampai mati kula nggih matur nuwun, sampai sing ngamal teng kula nggih matur nuwun. Tapi kula tetap GR. Nak sing ngamal ning kula kudu luwih matur nuwun mbek aku, perang gantung saya, gantung ilmu ku aku pokoke fair iku ora urusan sombong, tapi proporsional apa? Proporsional. Lha ya apa artinya masjid Mekah mewah misalnya kalau kefiahnya tawaf salah, sa'inya salah. Jadi aliran sesat kan? Jadi aliran apa? Wong kaji wis terkenal ngeten. Niki mungkin Kiai Misbah atau guru cerita. Sing cerita niki putrane Basal Gus Rozin, Lek Rozin. Pas Basal kabudut kan keluarga do kumpul kula Gus Zofur terus Lek Rozin banyak.